Sapungkure raja iki mau kok banjur ana satriya bagus gagah pideksa mrepeki marang aku. Sapa, Gus? Aku Raja putra ing Astina Raden Pandhu Dewayana. Kowe sapa? Lah dalah. Iki to sek kondang Raden Pandhu Dewayana, satriya ingkang prawira digdaya Mahambara. Pangertiya aku putra nata Mandaraka Raden Narasoma. Duwe karep apa tumeka kene? Mupu sayembara ing Mandura ngayunake kusumaning ayu Dewi Kunti. Tunggal aku karo ratu iki mau. Mangertiya Pandhu, Kunti ngedeke sayembara pilih lan sing dipilih ya kuwi ora ana liya amung Narasoma. Menawa ngono, wurung anggonku nggayuh Dewi Kunti kosek. Nanging mumpung iki mau gana sing bakal ngayunake Dewi Kunti, aku kang menang marang uripe Kunti banjur iki mau aku ngedeke Giri Patembaya. Sapa bisa ngasorake Narasoma bakal menang boyong Dewi Kunti? Ora watak Pandhu nerak angger-anggering pepesdaning Gusti ngrusak pagrayu kang wis tok bangun. Ora usah kuwatir. Kunti durung keduga tak daud. Demok astane wae ora. Kepara jane aku iki wis duweni garwa. Apa ya kowe wedi Pandhu? Apa kowe nguciring jurit? Apa kowe sulap kowe? Nyawang aku sik wis dipilih karo Dewi Kunti. Jare anak-anak Ngastina kuwi satriya kang ampuhe kagila-gila. Weruh Narasoma ratu cilik wae ora semaur. Ngono kok arep ngayunke Kunti wanita kang bubudene luhur. Yen pancen ora wani karo Narasoma, mulya sambata karo bapakmu, sambata karo Maharesi Bisma. Kon maju wae rene ngadepi Narasoma, sampluk pecah sirahmu. Ayo maju. Dian.